wiwit rahina tumekeng ratri sira mung tansah tak impi-impi sayang sira kang natone nolong sesotyaku wong ayu amung sira Nimas pratelake katresnan nedya bakal urip bebarengan sayang gandamu kang arum wangi antoka setiang jati upayane teton balenjani hiwang condro silangsi rati mendong petang ikuti cahyane tak salah lami lelep lepane milangeni iman rindu Allah rasa sesna sun koto saiki wis bisa kotro sesotyaku wong ayu amung sira liputi cahayane riwe dari kapanku apa sira pepujan hatiku rasa tresno sun kono saiki wis bisa kontrol sesotyaku wong ayu amung sira
Iki setunggal sambutan saking wakil keluarga wekdal saha papan kula sumegakaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Ingkang kinurmatan para tamu ingkang rawuh sederek sedaya, kanca-kanca sedaya, monggo-monggo sareng-sareng kita tansah nginggahkan raos puja puji syukur wonten ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen sholawat sarta salam tansah kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun sewu kepareng matur kawula minangka suluh saking Sohibul Hajjah injih menika Bapak Eko Saryono saha Ibu Miftahul Hasanah kepareng matur dhateng panjenengan sedaya. Ingkang sepindah keluarga ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya kalebetaken minangka amalan soleh pikantuk ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka kalih saking keluarga nyuwun pangapunten ing mbok bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya wonten kekhilafan saha kekiranganipun. Salajengipun keluarga ugi matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya pihak ingkang sampun nyengkuyung sehingga kaleksanan acara wonten ing dalu menika. Wontene hajat saha tujuanipun panjenengan Bapak Eko Saryono saha Ibu Miftahul Hasanah nglairaken rasa syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten sampun khitanaken putra ingkang asma Muhammad Zahran Miko Saputra. Nyuwun pandonga dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi putra ingkang sampun khitanaken kala wingi dados putra ingkang soleh migunani tumrap agama saha nusa bangsa lan dados lare ingkang saged mikul dhuwur mendem juru. Mekaten atur minangka saking keluarga sugeng mirsani kesenian Loka Jaya saking Kedungombo Candi Rejo Borobudur ngantos paripurna. Nyuwun pangandunga sepindah malih mugi-mugi adik Muhammad Zahran Miko Saputra enggal paringi pulih kados wau. Walihadihi niyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kirang langkungipun anggen kawula matur nyuwun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loka Jaya saniatur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget ing rawuhnya rawuh ing dalu menika mugi Allah ingkang maha kuwasa karasa paring nugraha para putra para pambagya nyuwun ing para bapak sedaya bau pikir lan tenaka
sesuatu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nanda kita sesuatu matang pangeran saged netepi kewajiban dene dawuh ingkang maha rahmat sampun kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran para putri atur bangga nuwun ning para bapak sedaya padha kalbi kilat tenaga serta batu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring widodo kita sesuatu matang pangeran saged netepi kewajiban derek dawuh Gusti pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran padang rembulan ning pelataran sayang buka hati kang kasmaran waji wis wengi sansaya sepi sayang gegawa suwunge ngati liwat angin sore ditimbang meningati kepala purane durung bisa nemoni tak suwun sirane kersa pengerteni percaya sayang aku ra bakal kangen aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu ya kadang rembulan ing pelataran saya buka hati kang kasmaran jiwis wengi sing saya sepi sayang kedua sumiyati tak suwon slirane tetap sadar ganteni percaya sayang aku ra bakal bali aku kangen sliramu aku pingin ketemu padang rembulan ning pelataran saya buka hati kang kasmaran wis wengi dan saya sepi saya gegawa suwunge ngati kanggo sliramu sing tak tresnani Pokari swag
Sri Kandilo Kajaya sing rupane Allah aja awe tunggal bangsa. Perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara malam ini. Sebab ditimbali kalian panitia mriki perlu arah-arah kakone hiburan supaya tetegas sarta bisa aman. Ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda ajak rumoke wae melu perayaan supaya ner bisa ento karo mata mila para rawuh kakung saha putri kersa mreksani rupa amateni kakto sampun cekak lelakon kawula menawi lepat nyuwun kenging pangan somo. Ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek empunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Sayangku sing ayu dhewe urip nopo bakal tau saisi putri kowe tenang ojo kuatir sayangku ning kowe rasa disetir ora bakal luntur ora bakal mundur aku ngempos tekan kayangan krungu suaramu suara tangisku ora bakal cukup lautan benci mungkin indah ayumu koyo widodari mungkin iso aja kuwatir iya sayangku ning kowe ra bisa disetir ora bakal luntur ora bakal